ayo ngising ning kebon tutupi godhong bring anda garing ayo ngising ning kebon tutupi godhong bring anda garing dino Sabtu Panyung Rayen kaos warnane biru sing lagi wae entas tak tuku ringane tak nggo bojo ning podape cucuku sing lungan ado saka omahku sare wangi nganggo lenga wangi nggo nutupi keringetku sing mambu banget gage mangan sego sambel sawarke tetep tak pangan senajan pedes rasane rada gasik pedes cangkeme nganti klebes jangan arep angkat kathok uproso teles nah wis dina kecirit waduh wetengku pancen mulos. Wah iki piye le wetengku kanane dadi kaya ngene Panyung mlayu turun golek WC sing cerak kene wis ketemu nanging ora ana lawange wah diloko kepesane Panyung dadi ngampet mlayu cicincing karo nyekeli catet Panyung langsung jujuk ning WC ne kas slamet sing jelas cetha reget ambune mampu banget masalah WC ne ora tau dirawat sing penting Panyung wis iso nguang granat wah wis kelegan awakku amarga wis metune ora sithik awakku nganti kuru mambu tenan ambune nyemebar ra karuan dasare kabeh iki ora duwe sopan metu sak penake dhewe kok ora laporan ayo ngising ning kebon tutupi godhong bring anda garing ayo ngising ning kebon panas ngene iki genek kanca cangkruk aku diatur ngene aku dhisik putih jane lah aku cangkrukku ning panasan terus malah rada ireng jane dhisik kuning aku tenan kuninge ra uleng-ulengan muanis lho dhisik wah ngene iki berjemur kaya ning pantai aku kaya wong negro sih ning di kempane kak Sugeng ya. Sugeng krembise Yupon ya kempane. Rene geng Sugeng. Wah, kayak wong tuwek nyanyi lu ngono ngono sapa ngapo nek cangkruk iki. Lek, nyapa telok lek. Kene lho cangkruk sih. Pastang turu wek. Piye? Mambengi nek isu jere. Isu apa? Powan. Jarene wong-wong akeh sing kena wong loran. Endi? Lor tanggo desa iki. Lor. Ora, mosok ta. Jarine malah etan barang kena akeh. Wah iki kudune adewe nganu iki. Aku entuk info. Info. Sing info kowe sapa? Kancaku ewon. Jarene Handoko kena jarene. Mosok. Lah kita kok mosok. Iki trending topik iki ya ta. Gak ngerti sing digisik. Sapa sing gawe jenenge informasi? Ora bener wi. Handoko positif wi, bener. Ah, kemeruh sampean. Ya Allah. Sing tenanan, sing kulino cangkruk laku gak sampean, Lek. Tapi ya positif ta. Positif. Ya wis tak malah tak kompor-komporane pisan. Kompori ya. Nganu ya. Kok disubane ben Handoko. Anu kok mulih-mulih ben ditonyoni. Wes benen ntruk yo bah. Kok yang karo kancamu ya tega, Pak. yo ora ngonone asine. Alah, kebres terus ya. Kok wedhus ya. Yobi. Yobine dhewe ya ganti bangane. Kowe kan ra duwe bola saiki. Lah, akeh sakjane. Bola-bolaku kemelintis juga-juga ra gelem dolan. Padha aku ya ngono wi. Aku ndek burung bendaku ora metu kok jare. Alah lah. Saiki metu gak apa-apa lho. Saiki buka metu. Las ya ta. Ayo sampe balik pisan nek mutangi turu bah jang wangkruk mambu jare nek sing jaga, sing portal, sing kopet. Oh, nganu ae. Wong kok ngomong-ngomong nek wong liwat, iya lah nek kopet iki. Wis cangkrukan ae. Cangkrukan ae. Terus kemarin ngono pas ngene portal bareng. Sip. Kok kena. Kok kena. Nyakit. Iku ben di lockdown kabeh dhewe santai ning omahe tekan. Itu bantuan. Aku dengane soalé dikandani mbek bundaku. Ngapa? Jarene wong tuwek-tuwek iki atrah Joko jarene kena, tapi mbuh kudu tes soalé. Malah wong wedok-wedok iya senengane lek
blonjo mbek nyangkem lah. Iya bener. Dadi berita-berita sing gung pasti no gembur-gemburne. Alah gak apa-apa Mas. Yo ngesakne kok. Apa Tapi yo piye kadang iki? gak apa-apa ya. Ya mari ngene acaramu nanti lek. Carane mbok iki. Mulai tak dadong mulai. Kayak Yono karo Sugeng Jarono takok. Teko lho. Kayak wayah golek pacek ya. Bagus ini. Kalau arek mlebu kampung kowe kudu adus pintu sik ning kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini. Saya kene. Bagaimana kabarnya piye? Iso sik aku tahu. Iso sik. Oh, lah kowe lo ngaco penyakit tok bahaya lek. Ngawur aku ora duwe. Melelet kalian. Enggak apa-apa toh. Tembangane gemuk. Kamu kerja di mana toh? Di Jakarta lah. Oh, kita nek Jakarta wis kemelelet bahasa Indonesia. Loh, Lah iya dong. gimana? Lah harus ki piye? Kondisi di sana gimana? Aman. Di sana kerja apa? Mulung apa? Ngasar. Oh, jangan mengenyek kalian. Ora, sini gak menghina ya. Sampean ditekoni ya degudeg ae lho, Lek. Ya. Saiki iki biasane wong adoh iku kok enak. Kok enak. Ini tas ini masih banyak tapi mau saya keluarkan nanti di mending omah kamu, ya. ya. Nanti di Mending omah. kamu. Iki jenenge wong sugih kemelinti. Nanti Iya. di omah kamu datang Iya. karo ke omah. Anakmu tak baik ya? Apa, Lek? Di sini enggak di lockdown ta? Enggak. Di lockdown buat apa ya? Yang kene wong los kok. Asline yo pengen masang palang disemprot-semprot. Tapi lek khusus sampean kok lek metu omah, lek pengen dolan bayar sik ning Tanomnom. Iya toh. Bayar seti. Kamu mulai kau kerja kudu wae pajak ya. Di sini tuh enggak harus lapor ke Danyang. Enggak usah buat apa ya? Enggak apa-apa. Danyang ora genah. Cukup bayar di sini admin. Iya. Uang kenakalan Kenakalan ya. tak tutup-tutupin kok. Kartoe dah. Iya. Uang kenakalan kamu nakal. Ora. Enggak usah. Posisian iki lah mungkin Ya buat dana kenakalan. Ya. Dan nanti kamu moro omah ya. Ya udah. Anakmu pilih. Aku. Ora iso aku. Sampeyan iki tuwek ya aneh. Tak boleh tak pulang dulu. Ya udah. Nanti kamu moro nang omah ya. Iya. Iso belas algo. Soalnya gue kesini para masyarakat. Ya udah. Cah kuwi ku nganu ya. Di wekne kena corona iki. Yo, kaya padha. Iya, soalnya dhewe ra entuk duit tok ya ta. Jadi mari ngene sedang golek-golek wong cangkruk. Iya. Mari kita Gembur-gemburne. Lah apa? Dhewe ngene lah dhewe ra kerja e. Wah, tanpa penghasilan, tanpa kemasukan Iya. Ngene iki lek gak ngono. Wah, ngomong demone sapa sih? Oh, tapi sampe krungu tok sik. Iya. Ngomong Tapi di samping kuwi nek mau wedok kok jelas akeh. Beritane langsung wis. lama hari lho bundaku sampe kena katut omongan gak gena-gena aku seneni ya. Ora apa-apa to. Iya. Apa gak apa-apa. Masukkan kenakalan. Ayo, atak mulai celek sampe aku dolan nek. Kok aja lali ya. Yo. Nek wong cangkruk, Ya. omongi cangkruk omongi ngono ae. Penang jawab ya. Iya iya. Iki apa diabar apa piye? Kok ngene. Ulah ae. Wis meneng ae, kene ae. Tak mulai sih aku. Dan aku wis temu ijo-ijolan kok. Tapi nyapa kayak dengan pitik. Dem. Apa? Lek, dolanan apa lek? Alah iki lho doan. Pitik iki lho. Pitik sapa kuwi? Lho pitikku to. Mosok tau duwe pitik ya? Duwe nang. Aku salah hilang lah. Oh. Kok mesti ngarani kancane? Ya aku sana bundaku dikira pitikku hilang kok. Ora iki pitikku pas tuku ndekne kono lho. Gak tau cangkruk to lek. Gak tahu aku nang omah ae aku kok. Apa nang omah? Enek pil corona iku lho, wedi aku malian. Ora bakal penak uripmu lek wedi corona. Penak nang omah. Gak usah ado-ado koyo corona. Nek omah kek mulai ke kota iki. Sopo? Karto ya? Walah karto ta. Sing dhisik nyanyi. Walah kuwi teh. Karto tali virus. Wis Kandhani terus.
Ya wis engko lek ngono godhog banyu ae, banyu rinso wis semprot ngono. Ayo masuk wi. Masuk Kapan? Mose yo ono barangmu yo. Lek yo ono mung tak kandhani ya. Terus mbok kandhani. Wes. Terus yo ono piye? Jarine engko kon masang portal kon nunggoni. Oh, Terus engko lek kartu arepmu arep metu iki ta. yo. Jaluk dhuwit. Oke, masuk wi. Kon kenakalan iki lek. Yo. Kok ngono dolanan iki. Ah, yo ben iki pitik kesayanganku rek. Ah, ya tak mulai aku. Mari do sandal iki mulai aku. Ya aku musisian nek jogo mah. Yo wis. Mesti ele yo. Yo, ate. Kok berano. Yo, tak parani. Yo. Jarene bapak kuatene mulai. Kok durung teko ya? Tak antara ah, ndek kene sawi ya. Sak teman aku, ndak akan ngene kopi aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo teko santeni. Kabare, Nduk? Apik, Pak. Ya Allah kok sempet. Apik sehat to, Mas? Sehat. Wah, matuk iki ngumpulne wong ngono piye ya Ge Demokarto. Dhek kan mari nang aja. Pas matuk ngumpulne wong-wong ah. Aku wis karantina di sini. Kapan? Kamu durung mulai wis karantina. Kamu kena covid dulu tapi yo. Yo wes cuci ngale wes. Ngale Sama ketemu nang mbak aku kok. Tapi kono wis karantina. Endi? Kowe kena covid kowe. Kena covid yo. Ya mulai mrene. Wong sing iki omahku kene. Mana mulai rene kok lho lagi. Ya aku iki tak Gak iso. Ora iso iki kena covid iki. Kalau iki parutan anak iki piye to? Mari ngene. Wah, wis sampean gue iki. Ya kan. Awakmu kena covid ke? Yo kena covid awakmu kena covid. Ora iso iki yo. Tinggal wis. Banyak iki. Ora iso iki kena covid iki. Kena covid iki. Kena covid yo. Kalau adoh mesti kena nyakite. Ora kena. Mas caca mari Kena covid ya awakmu. Bari tak najanya, tak nyambut kemal kono jam surat. Ora iso iki awakmu kena covid awakmu. Wis to tenan. Wis kadung Wis ora iso. Kadung angel bulet. RWT BGT lho, Lek. Rewet banget. Ora iso covid iki yo. Anakmu tak pek. Kok rebutan anak to? Kok iki Ora iso iki kena covid. Ora iso iki. Wis ngene, mari ngene. Sampeyan nang pedanya rene. Semprot sik. Oh, gak usah. Gak usah. Mane bate. Covid iki kena covid yo. Ora iso iki nek covid iki. Apa kae? Kok rame-rame? Sik tak parene Wah. Bahaya iki. Iki lak kudo iki wis kene. Wah, kemalingan yo, Bah. Wis, Bah, ayo. Saudara-saudara ada apa ini? Ini Lek, sele tak ngene Lek. Ngene ceritane iki. Covid. Sino. Oh, gitu wae dolanan mati wae. Ngene Lek. Mangkan aku cangkruk iki. Heeh. Mulai. Mulai deh, aku mulai. Covid. Bukti ae wae, Bah. Kudune iki dikarantina sik Lek. Iya sih. Covid. Kudune kan ngono Lek. Wis ketemu anakmu urung ya? Wis. Dia anakmu. Jero, Duk. Covid. Duk. Ya, Pak. Wah, iki. Bapakmu kena covid soalnya. Yo kena covid ora iso Virus. Kabeh melu aku ning anu. Keterangan to sama kedayan. Donyone yo. Ya Allah yang ngono. Nambah bocot dulu, Lek. Iki ra apa-apa ini. Kabeh
ning omahku. Nggih. Oh alah, damai ae. Ayo. Wis diselesaikan jero ae. Ada cicil kon mulai ngono kabeh. Ayo ndang. Aja rame ning kene ra pantes. Anu, Rin Pak Danyang kula jenge nimbali bunda kula Rin mawon. Terus kalian bermabur Rin. Ate bocah ning ndi? Wis to amel aku. Ning ndi iki? Wis to. Kalem. Ya, Assalamualaikum. Jangan ngono. Pak, aku ki kepetakok. Jane warga-warga Krembis iki dilumpukne iki enak apa jane? Aku ora ero wong ning ngarep ro rame-rame tak kon mlebu ae tambah rame ning ngarep. Ya, tidak dijalarane. Iya. Enten iki. Mau ki enek wong kerja don lah kota. Heeh. Kang iki mulai seluntuk gak ngomong ning ngene Danyang sik. Kudune lek ning desa-desa kan ning ngene Pak RT ya ini Danyang. Kudu laporan terus mari ngono. Iki gak laporan. Wong iki langsung mulai seluntuk marane anake omah. Kudune kan gak ning omah sik. Nang dhewe kan ya enek RT ning nang dhewe. Ya iki kok gedang-gedang iki kanggo kene Danyangmu kanggo. Wis lho. Ya asline izin yang RT dhisik. Lah, lek RT-ne gak enek, langsung ning sampean. Ya, napa kowe ora izin ning aku? Ya kok nomor karantina lho, Pak. Desa kene lek kudune sampean ya marang desa kene lho. Lah apa izin tapi wis diparan cuma wong dhisik tak kapung. Kudune kesuwen marang. Lah wong ngejak iki ya, awakmu sing ngejak ya. Ayo iki cangkruk iki ya. Lah terus iki entuk. Lah wis kok langsung grusak-grusung njaluk ngomong demo wong ngono iki. Lah aku dijak ana karo Sugeng kok. Lah kok kowe sing ngejak? Yo. Ngene sik. Piye? Ngene. Ning dindinggon wong sing ngarep metu luar kota iki kudune dikarantina. Betul. Betul kok ae. Lah, sampean iki kudune iki yo data wargane sing di luar kota iki sapa, sing ngaten mulih iki sapa. Lah sampean meneng ae. Lah iki kan yo ora ngabari mosok aku yo ero. Ngene. Aku ngejak demo iki perkara apa to, Bu? Lah satu saat lek kena virus, lek bisa kena. Ngono lho, dadine aja disalahpahami sik. Nah terus akhir berita sing jarine nek desa loron iki nek piro sih piye? Wah kabeh. Oh iki aja percaya. Ya to hoak. Asline iki punjere hoak iki kondi. Kok kuwi? Lah kuwi awakmu yu kowe kondi yu. Sik. Aku ki untuk berita ya kok ngene aja Danyang. Lah. Wah, sumber-sumbere bakno gak adoh kok sampean. Ada ngomongin di HP tak berbincang menggunakan medsos. Salah. Lah wong jenengan nggih mendel mawon, Pak. Menang ae ra gelem jaman. Kuwi besok sama jane bener. Meskipun kena RT, sampean yo obah dhewe mosok gak wani. Kongkon kae ora apa-apa. Iki malah dikongkon malah wedokan Lain berita apa-apa. Kan sampean nongkon kae kan iso ngecak. Iya. Jadi kaya ben nek kancane ngene aku sedang nyetak ngono kowe. Mari ngono. Pasungsan. Masalah jaga portal pripun? Jaga portal ya sini kita dua. Wis maling lho iki. Nggih wis maling nanti di Kak bawa iki tapi maling iki. Ya. Mari ngono sakniki keputusane pripun? Kok jajan tok mboten nonton minume. Penting. Ini penting. Oh, mentua lho. Aku terus sekarang ning kene sampean ditakon-takon polisi lho. Pak, lah bojone sampean iki pinggir ora tau ketok iki. Koyo dikae-kaene wedang. Ulo regane piro to, Pak? Penak wae ro bojoku no. Rumbis-rumbis ngono. Gak tau melu kegiatan pengajian. Gak paling isin brengosen paling bikin video. Kene lanang kok. Lanang to bojone sampean. Yo ora to. bojone lanang ya. Bojoku iki loro. Wis ngene-ngene. Kasih dur-duran. Saiki piye? Dalan keluare solusine. Jalan keluare. Saiki engko kudu ning kecamatan gawe karantina 14 dino ora oleh mrene yo. Gak ning omah to, Pak? Notis. Pulang aman nek mlaku kene. Ojo Pak. Lagi nang kecamatan lho. Kok mame pripun, Pak? Mame wis kono. Wis kono. Wes kan penak ning kono lek. Wong sak anakku kok piye? Lupa lah bapak di kecamatan kok ya aku dhewe to. Pak, ojo ngono.
padane kok kayaan ngoten to. Tapi gede nih kayak ini. Yo iya cataku. Wis engko tak jan kono aku. Ya ora oleh, Pak. Itu sampean kena virus sih. Omahku kosong. Lha nek diganggoni krembes-krembes ngeten iki. Pak, jenengan barang termasuk Pak. Kono rene iki adong, lha sampean lungguh sak lungguh teleni virus kok piye? Anak sampean loro. Sing serep sapa? Tangga-tanggane. Nambani. Ya weh. Disbasmi lagi. Terus gomat kancingnya bengi lho ya. Aku digembok, lawange digembok sampai. Ora lek enek wong dodot barang iki. Sampeyan yuk sampeyan gak pengen duwe mantu iki to yuk. Ya lho. Aku pengen wis tuwek. Sampeyan wis butuh kaya ya. Berapa sampai tadi? Kan aku kan Ceritanya aku kan nambah bojo ketelu. Oh, dimaksa ini. cekelan Pun perusahaan iki. cekelan dipakane Pisu pisu. kok ngenten mawon terus. Bojo kula ya butuh bojo. Itu nenek. Wah, nggih, jan Ngotis samane di karantina mau yo aku gelem karantina. Yo kok karepe dhewe jenengan bukan Piye to Yupon? Anak delok liyane. Tambah jodoh to. wis ngene iki mari ngene adewe nang tok pring iki di portal. Ya weh. Terus fulusnya buat banner. Berjimuk nih nggo. Saiki. Saiki. Yo aku arepe aku ambek duwe pra kerja ngene iki. Ngomong kanggo monitor ambek wis Asrasnya ada. Ngeten lho Pak Danyan. Mari ngenteni bulan biar nang portal. Yuk, sip. Di ngene. Terus jadwal sing lanang-lanang udah dijadwali, nang digolekne, dijuk kabeh jenenge lanang ditulisi, nang digawekne. Ora usah kan ngomong. Lah kadang dijadwal gak teko ya. Jadi didenda. terus Piro? Denda piro? 50.000. Oke. terus ngene Pak. Piye? Wong sing ning desane dhewe metu gak semprot, mlebu disemprot. Jagani, Pak. Oke. Soale dhewe ngene ndoko terose nggih kenging virus. Terose lho, Ndoko ning ndi saiki? Udah kerja. Jo. jarene pelamanan kok karo sapa? Karo sapa? Gak ngerti aku. Lah kowe piye kancane lho oleh? Oh, Kancane ning ndi? iki makane to nunggu kok wong tuwa kancan becah gerang. Lah kowe nek nonggo cangkruk-cangkruk gak ngabari aku lho Mas. Percuma sampean gak tau nukane rokok, gak tau ke wedang. Kowe sing tuwek iki diajeni ku tuan. Wah, ya ora bakal penak uripe sampean. Kuburan sampean cekak lek pelit-pelit mbek wong. Tengah. Sampean tak kei Lah dhewe. iki sampean iki katanya merem meskipun asli melek. Merem dalam artian melek bersosial, merem individual. Mungkin ke individual. Bukan saya, Pak. Lho, aduh dolan turut tembong ya, Pak. Kumpul wong gak kumpul danyang. Wis kabeh ngono, mulai mana? Sangune, pesangone biasanya mari rapatin untuk sangu. Masa Dari kecamatan mulai kapan? saiki Mas, Saiki. Iki sedang ingkes-ingkes lambi Kabarnya mulai atau rono? Wis gak apa-apa nomor dhewe. tak kandhani. Wis kowe nginep kene kok. Gagas. Kalau ngomong zaman koyak-yakan, pemimpin itu harus memberi contoh yang baik pada masyarakatnya. Kok nambah bojo gak dosa kok. Gak dosa kok ngambil wong pelit itu ngene bojone. Oh. Nah, terus didelik-delikne duwe. Ya bojoku nemu-nemu ayin kae. Ayo mergo nek sing liyane ya. Mergo disensrat. Mergo makane. Tuntut di sentral. Ya wis, Dok, mulai ya, Dok. Ayo. Ayo, mulai Ayo mari kita cangkro ya. Kan yang gawe anu, yang gawe portal kan. Pun kula pamit riyen. Buang granat, wah wis kelegan awakku amarga wis metune ora sithik awakku nganti kuru. Mambu tenan, ambune nyemebar. Ra karuan, dasare kabeh iki ora duwe sopan.